Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Panjanom Official. Ini pagi-pagi jam 4 berkunjung 473 berkunjung di tempat kerjaan nih. Rasa tak sebutin di dong ngerti kabeh yo. Ini sapa iki? Ning gawean iki ning bilik posko. Di posko. Mas Ilham Pugo Pratama Pugo berapa? Wah, dan tau pemainnya dhewe ora apa iki to kuwi jane. Ilham Bintang Ijo wis Sampai sampe ngawur. itu. Sedang enjing Mas Ilham. Iya, ngecek wah jan ketua iki. Ya rada serem Mas ya. Oh iya. Iki rung tuku iki Mas. Isih keren. Terus tuku Beta gamane dulu Mas. wis tuku motor. Oh iya. Kok dikira tenanan ya? Yo spell. Ora apa-apa. Netizen. Netizen kan gitu. Netizen maha benar. Yes. Oke. Arep tekon-tekon Mas Ilham. Seperti biasa, ming tekon-tekon ya teman-teman. Tekon-tekon. Perjalanan Mr. Ilham Puego alias Tapir di dunia perjalanan. Awalan jadil iki kelas piro? Oh, sik sak durunge. Omahmu iki gitu Mas, jane iki. Sak omah karo pawang. Wes sak omah rupawange dari nonton. Kalau aja mulai sok mulai. Sing sok ngelen. Nah, Wani nek iki ra apa-apa ono. Wani. Ora apa-apa. wani mana Pereng gawe. kor. Pereng gawe. Terus kalau untuk cewek-cewek sing arep rumah jam ora oleh yo. Apa? Ora oleh. Mergane wis di bojo. No, Di bojo. Nek bisa belum datang. boten. Buatan. Oh iya. Wis di bojo. Oke, langsung awal mulai jadil Mas. Tadi Jadi si paling mistis, si paling mistis. Awal mulai jadil, lu kelas berapa atau umur berapa? Duh, awal bulan jadil ini SD Mas kan ini. SD. Oh SD kelas 1 enggak kelas loro, liburan. Liburan. Ya kelas loro. Kelas loro. Ya, Jadil di jalan mana Mas? jadilan Dobraniso, Kambing. Wah, langsung, wajib ini langsung nang mana sama? Betul Mas. Wow. Langsung Dobraniso. Kelas 1, yo jalan. Belum, tidak, boten. Awal mula orang langsung jalan. Yo, aku bareng-bareng sithik. Bareng-bareng. Bareng-bareng kok. Plok-plok foto pen Mas. Mek dolan iki gamelan plok-plokan Jawa, gamelan apa? Barengan Jawa. Barengan Jawa. Plok-plok ya? Oh, plok. Gawa dhewe, piye ta? Gowo dhewe. Gawa dhewe. Effort. Effort. Mengarep jadil nggo barengan dhewe. Gawa barengan dhewe ndak rakomanan topeng. Enggak ada kemana tuh pen. Nah, Di Kudu Berani. sokan iso. Oke. Awal mula. Awal mula terus baru nih gitu. Awal mula di Paneso terus bare kuwi yo Ora saka peran kok kan garong ya. Kok terus iso jaran iki nggo step ora? Apa pakai step by step Mas iki, Mas. heeh. Yo orang posisi biyen amor tah gede-gede yo lumayan to Mas yo. Dadi yo bareng sik terus pas nempo SMP kae kok yo lagi jarang. Jaran saka babak siji. Saka bapak siji. Babak siji dan enggak sampai ke babak 3. Betul. Mlebu babak 3 kayak Mas tahun piro? Bapak 3 iki kalau piro ya Mas, sadurunge aku karena mbien pernah kecelakaan bareng to cepet vakum lan jadil kae. Paling 2014 kok ya aku kali aku. Terus 14. Sing jelas is suwi lagi. 14 wis yo sekarang 2000 itu wis ning babak 3. Suwi. Bapak 3 ya. Cilik dhewe itu ada waktu Cilik itu. dhewe, belum dibojo dhewe ya nom-noman dhewe. Nom-noman dhewe. Nom-noman dhewe kancane bapak-bapak. Gitu. Itu awar-awar simbah tak bapak lho. Simba. Mbah. Oh, Mbah Surat. Aja lapis. Aja lamis. Aja lapis. Aslinya aja lamis. Asline iki Mas. Jadi teman-teman dulu nek delok jalan Indonesia itu ono sing Yo wajah lamis. iki. Oleh. Oleh. Jelamis. Mbah ya turun iki berarti. Turun. Turun. Mbah Surat atau Jelamis itu ben yo wis topo to sing ra ngerti waktu itu. Oke. Setelah kan terus main peran iso Mas. Terus main di luar peran iso itu jalan mana awal-awal? Awal ki mbiyen Kita pateno kan Mas.
Ayo masuk. Ini nanti nih. Wah, dan ini masih boleh gitu mas. Oh iya. Wah, mati. Oh enggak masuk. Nah, gue ngono mas. Oh iya. Terus Yo sempet melu mati rajo. mati Mati rajo. rajo bence cilik bareng gilar besok gilar di konten. Oh siap, jelas kuwi iso. Bareng gilar nang mati rajo. Mati rajo terus seperti apa ini? Enggak apa-apa. Waduh. Lali jadi lali itu kali. Besi barang kayak aku lali jenenge mas kae. Kuwi sing cilik kuwi. Saya cilik terus biyen subung kae ono. Ya ngomong kuwi sih beberapa kali pas. Kuwi. Nek sahab kan itu waktu cilik. Terus bari kan aku kuwi mergo kecelakaan. Yes. Terus bari jarene. Iya. Asal itu di selain peran itu jarene gitu. Awal-awal Panjiano. di Panji Mudo iki. Putut mergo Malelo kuwi. Iya, betul. Di putut mergo Malelo iki. Nah, iki wis tekan Panjanom teman-teman. Makan Panjiano. Kok iso mlebu Panjanom iki piye Mas? Nggo apa? Pendaftaran apa piye? Posisi bae Panjiano iki pertama iki ning lali aku. Oh, ning Larang kok ya. Yo kayak ning Larang. Karo bapakku dhisik bapakku kayak malah. Ya, bener. bener. Kuwi alunan ning Larang kae. Kayak kuwi langsung mudo aja. Langsung mudo. Aku jogetan wajib ya. Masih eling ngarani cacah jogetan Ngarani wajib. cacah jogetan wajib, kleru mas kiyoan. Oh, mubeng ngeri dhewe. Mubeng ngeri dhewe kuwi yo. Liyane madu dono iki madu dene. Betul, yes kuwi. Kok iso mlebu nek mben sing gawa sapa nggo pendaftaran opo piye? Wah, nek nggo pendaftaran tidak. Ora to. Ora mas wong jero ta. Oh iya. Nek aku lali aku paling ngejak apa kae dhisik iki. Kaya ketuane iki koyo Mergane aku dhewe yo lali. aku yo lali iki soal iki. Mergane aku dhewe yo lali kuwi. Iki sapa yo iki? Istilahnya wong jero gitu iki gimana? Ya tok ae. Nek ora aku abi mo yo waktu itu. Mergane kita ora kenal waktu itu. Iya ya, koyo abi koyo kita ini. Oh ya abi ya tadi. Nek aku kayaknya mergane waktu itu kita enggak kenal. Siapa tahu itu bubur. Iya, oh betul. Aku yo ora ati sapa to iki ya. Nah, Kuwi ketuane iki mau tekan saiki mau. lali ki. Wis lali aku. Lalu lebih lali ini Lali. kita pertama di Larang dengan sebutan caca jogetan wajib. Sing wis ngono kae. Kowe kan rung kenal kabeh apa ya? Belum. Rung kenal Poenceng, rung kenal aku, rung kenal sapa to babak kae waktu itu Sahdul, Adit, Bener rung dong. kenal Mas Bagas yang isih waktu itu. Belum sih kenal ya. Ini pertama dengan Bami itu julukan Panjanom Solid ya toh? Ya, betul. Oh, pentas kedua nih Panjanom Solid ini. Ya ning kono ki tapi Modal yang ngomongin gone. yang tujuan Panjanom Solid. Iya. Ning sebelumnya ya pernah nonton aku Mas Panjano iki. Oh, anu ngerti ki anu. Strenova. Strenova. Kalih mlebu Mas. Kalih Kon mlebu. bayar disusul karo ketuane. Oh, Bayari parkire. harga parkire margane iki dek pas ki rombongan sing anu kan. Rombongan riskan. Rombongan Rizal margane waktu itu masih satu almet. Ya. Masih satu almet sekolah dadi isih. Oh, ning nek saiki ya jebul puguh. Nonton Mas Alben Panjano iki wajan. Nang Strenova. Wis kanca-kanca kuwi Wih, doan. Jebul lah aku iso main Panjano barang. Wah iya. Job-joban Mas. Job-joban. Iya. Job-joban. Ini saiki job-joban apa anggota, Mas? Saiki anggota Mas. Anggota, tapi anggota yang tidak tetap ya, Mas ya. Ya. Oh, anggota tidak tetap. Oh. Mergane kan di Majelam itu juga masih di Kudo Praneso. Betul. Itu jadi neng Panjenengan ya saselane, Nah. terus tidak melulu harus di PA. Ya, Yang dimaksud betul. anggota tidak tetap itu. Nah, anggotanya anggota. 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 Ya terus ngono Mas. Kan mau main yang PA, berhubungan sama sopo. Terus akhirnya kan kenal, main bareng terus. Wih, terus Belum ngajar. Mas. Pengajaran. Wah, Lah, gila harus wis subuhan tenan kan, ya iki. harus subuhan. Wis tenan iki. Lah aku itu malu kan. Oh iya. Oke, nah terus ayo cerita
kejadian-kejadian Mas di Panjanom khususnya. Pengalaman Mas Gamsi yang Panjanom sing nyenengke. Tuh nek pengalaman yang nyenengke yo iso bareng-bareng Mas. Nanti bocah-bocah do kompak solid dadi yo seneng ngono lho Mas. Ning yo ana senenge ana orane. Kuwi yo senenge karo jeneng paguyuban ngono to Mas. Karena memang di Panjanom itu mengedepankan rasa kekeluargaan ya Mas. Jadi sapa sing digawe ngono iki diwangi bareng-bareng kok akhirnya gantian. Iya betul, soalnya kita kan padha wae sak umuran dadi ora ana sing rasa canggung ngikut iki ora ono. Karena ning Panjanom sing ibate anggota sing ngene-ngene iki teman-teman. Iki paling tua iki 98 ya. Anggota 98 BG. Oh iya, iya. Kuwi tok. Paling tua iki 98. Nah, kok di kalangan pembina barang iki kayak koyo Lejo, Mas Yako, wis semua. Paling tua yang berdua itu ya. Liyane yo minim apa rata-rata sih 2000-an. Ya sih sak umuran. Ya sak umuran. Kuwi pun ora ming penari kabeh. Kabeh sak logone, sak keamanane. Semua sak musuh-musuh ya umurane sak ngono kabeh. Dadi yo ora ono canggung lho wis pokoke wis seneng bareng. Seneng bareng ana apa-apa ya diomongke bareng. Itu. Jadi ra ono sing luwih tinggi ra ono sing rendah. Itu sing ning kono sing nek pas kumpul-kumpul teman-teman iki ya ning jabatan itu sing dalam organisasi itu. Ning kok nek bar metu saka Panjadel ya kanca kabeh. Wis ra ono ketua, ra ono sapa, kanca kabeh. Nek Panjadel iki kayak dinggo gitu. Pengalaman nyenengke Mas. Terus pengalaman sing lucu ning Panjanom. Ada teman-teman mau cerita sing seneng Mas. Lagi cerita sing lucu ning Panjanom. Kejadian-kejadian lucu Panjadel. Kok di belakang layar. Kejadian lucu iki yo katok ning Panjadel suwek ngono kuwi yo ono Mas. Kuwi yo Panjadel kok suwek. Suwek yo ono, terus le Panjadel do kepleset barang ngono kae dan kuwi yo ono Mas. Cuman sing paling lucu apa ya Mas? Ketoke cuman kuwi sih. Sing paling lucu ketoke kuwi. Dasarnya setiap pementasan udah tinggal lucu ya, Pak? Betul. Udah tinggal seneng mau ya? Betul. Somen wis kira ngrasa kan ini seneng karo seneng wis lucu dan lucu ketemu kancane guyon bareng lucu. Iya enggak lucu. Terus sing mangkel ge, Mas? Wah, mangkel ge. Oke, Mas. Oke. Oh ya, Mas, sing mangkel. Yo terutama siji bocah-bocah yo kadang yo do kelewatan ngono kae. Offset kuwi lho. Betul. Di sing jogetane lali, di sing pola lancene lali, padahal kadang aku dhewe ya sok koyo ngono. Padahal sing joget yo kuwi wae, jogetane yo kuwi wae. Betul yo Mas, kuwi Mas. Teko yo kadang yo do mepet sing disengeni sing kuwi Ngarep. Betul. Sing ngene to, Mas. Tuane Mas, ora nek ora iya. Kowe iki nek ngomong-ngomong iki aku dumeh iki podcast aku ora lho iki mau kebetulan iki tenan iki. Kamu sih aku hari mau kebetulan tenan lho iki. Kebetulan ya isa-isane ngono lho. Memang mungkin mengkasan to. Nek aku gawa tripod. Oh, nek iki tenan. Kebetulan enggak tripod di dalam lho ngene iki wis tenan. nganggo kaos kuwi. Wah iki mau yo oleh opo. Wis sak ngene, Mas. Wih, wah kok mistis Mas. Waduh, ada tuh Pengalaman sing mangkel ya, Mas. ya. Nah, makelingan aku ngomong kayak iki mau permisis. Permisisan PAW itu. Dadi rasane piye, Mas? Nek dadi iki rasa diungkapkan Mas nek kaya ngono kuwi. Rasa tengah. Ora rasa diungkapkan Mas. Turu ngono kuwi. Yo kadang yo ora kelingan waduh. Ya, Mas pikiran dadinan minggu Mas aku Mas dadekke pawang itu Enggak, pikiran dilorong dadi. Oh iki Mas kok Mas Iya. demit iki nyewa demit barang iki dikira. Berhubungan iki, Mas. Wah, jadi Apa artikel iki? wah. Terus aku udah penasaran ya, channel. Biyen. Atau kan jenengan ning PKI Ya. dengan karakternya Jolames terus layangan. Nah, saya kok iso Mas Penteng yo Jolames pro layangan dengan dikenal aku nek ngono netizen dengan macam itu dengan sebutan hantu kembar. Ya. Kok iso Mas?
Lah nek kuwi aku nek terangke ya ora ada iso Mas wong yo aku sing posisi dadian yo aku. Oh iya. Iya Bener. Nah, kuwi jarine sesuk pawange wis di podcast lho. Wis, Aduh. Yes nek le ngarani nek pawang-pawang kae nek sing do iso-iso ngono lembut. Ngono kuwi Mesti soal lembut. Heeh, perhantuan iki jare iki kembar. Memang kembar. Memang kembar. Berarti sebutan teman-teman netizen bareng ya cek bener ya maksudnya dengan hantu kembar ini mergane le joget yo kembar bareng lho padha. Yo nek aranku ngono sih Mas, cuman kurang lebih aku yo gak ngerti. Engko nek umpama aku munine berlebih-lebih engko dikirane engko aku bakul hantu. Padha Engko nyewon di kono kabeh ya Mas apa ya. nah kuwi ngono kuwi Mas. Itu karena identiknya sekarang itu Mas Fajar dan Ilham itu nek nambahnya bareng dan juga tadi podo teman-teman. Yo Sing belum tahu nonton cek di YouTube-nya Panjang itu bareng dan mesti kok kitiran kare dhewe. Kuwi nyemelangi kuwi. Nyemelangi kuwi Mas. Kuwi nyemelangi. Nek pas lendut ra apa-apa, paling ming rambutnya ketelendut. Yo Nek pas itu atos rak ya ming lucu. lucu kuwi. Nek ki yo ditiroke Mas koyo ngono kuwi. Tenan iki aku tak omong kita aku yo ora ya. Jadi tren. Dadi tren. Jalan ae yo ngono kuwi. Aku yo nek delok dhewe iki yo jane yo Oh ya aku ngono kuwi ngono ra. oh isin sithik lho Mas. Nek kok yo ditiroki ya. Wis kuwi Mas ringan iki. Ngono iki. Yo. Karena aku yo kayak ngeh iki mau teman. Kok iso biyen iki ora kok iso mate bareng. Cuma ya mau kontekan pawangnya pawangnya di podcast ya. Nah, Ini piye iki? Kok kita agendakan podcast kedua. Oh, pawang. Pawang khususnya sing Kanjeng Tumenggung Raden Heeh. Sono kae. kan kae. Oh. Yo iso kuwi Mas. Diagendakan podcast ke Lejo dengan tema hantu. Nek wingi kan isi random. Besok kita agendakan ke Lek Ijo dengan tema hantu. Nek setuju dokumen. Ya, Dokumen. di up. Apa? Up. Dadi cah meja saiki gelem lebaran teman-teman ya. Coba. Oleh pisan kesodoke oh tak ira nek oleh. Ya gelem lebaran kayak iki. Wah, oh mulai pisan iki bali ndur ke band. Mau sore. Wingi kae. Oh, wingi. Mau sore Mas. wis live manuk. Oh, burung kok Mas. Saya iki ora mung gadono Mas. Nah, hobine iki yo Iya, burung mau. burung enggak pakai. Dilombake Mas masa yo dicekeli. Wah, ya kadang yo dilombake. Wah, iya Dilombake to. Oke, jadlan meneh Mas, burunge engko nek. Oh iya, jadwalnya. Jadlan meneh iki. Oke, kan mistisan teman-teman karena ya memang neng PA itu Bapak Keri ya terus bagiannya nggon kuwi Mas Jogdese iki apa ya? Pembagiannya memang untuk itu bukan Bapak sing lucu-lucu. Memang bagiannya wis itu di PA udah ada bagiannya Joko Pilaus dhewe, terus Mekar dhewe, Wetok dhewe. Ciri khasnya dhewe itu teman-teman. Nah, ini ketoknya aku rada bingung pertanyaan Mas. Halo. Gue nek panu isih do pengen tekan apa-apa ben komen bae. Iki mau tekan apa to? Lali aku. Oh, komen Mas nek itu tentang Oh iya, nek sesuk apa pengen pertanyaan-pertanyaan nek podcast. Podcastnya. Bisa tulis di kolom komentar lanjut part 2 dengan pertanyaan kita siapkan bisa komen Dengan semua kru juga. Nah, besok kita agendakan juga ini kemarin sudah podcast dengan Mas Anang ya. Besok kita agendakan gantian per babak. Betul. Ini saat ini kita per orang dulu, besok agendakan per babak dan tunggu konten kreatifnya per babak. Besok tak gawe anu Mas ya. 3 babak tak lupa ya. Iya. Podcast bareng, saling konkus saling do apa dialog. Jadi kok kayak game barang ngono kae. Ya cuman wektune rada dadak Mas. Soale ya tik dhewe Ya, cacah sing nggone Jaya Purusa ku mau bapak apa iki mau lho. pas sebutnya jeneng iki. Kuwi wong-wongane wangel tenan kuwi lingkan Oh, ning ngono do cecenan barang kayak gawe gitu teman-teman. Kita agendakan. Oke, terus pertanyaan terakhir nih Mas. Kata-kata atau pesan-pesan untuk teman-teman Panjano. Kata-kata buat teman-teman buat Panjanom ya intine saling jaga lah Mas. Adil ning kene sak umuran.
kaya sing ngomong yo mau. Kuwi terus yo karo slogane sing ledongane Panjanom solid ki mau Mas. Kuwi yo. Yo cuman kuwi sing aranku karo nek iso yo kompak. Kuwi yo nek kompak wis yo dikompake meneh. Kuwi Mas. Dari satu komando ya Mas. Satu komando betul. Sopo wae ketuane ning satu komando. Adewe ora minggur ketemu ning dalan tok ade iki ya wis bae kaya keluarga. Panjano. Oh iya. Mas. Ai. Rondo genah ya. Kira tuh genah iki. Yo Kayak sadar. Kayak sadar. Kok nek pas kena hantunya ra sadar iki. Ora sadar Mas. Oke. Teman-teman, gitu dulu vlog pada sesi ini bersama Mas Ilham Kue. Tetap pantau Panjanom Official, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Masih bersama Panjanom Official.